Waton kowe bisa mbatang apa kang dadi cangkrimaku kowe kena mangan manganku. Bapa kurang nangkringi apa mara kaki. Ya saiki mengkini. Yen kowe pinter bisa mbatang cangkrimaku. Kowe kena mangan karo aku. Kangimane piye mara kaki wedharmu. Ya kowe wancahe Trigul Netranawa Tandasta suku dasa. Lan duwi purusa kuwi tegese piye? Oh, lah. Ini ya mung gampang to, Bapak. Wancahe Trigul Wantesi awan tegese telu Trigul buntut. Wanci awan iki anane wong telu kang jagongan. Trigul tegese buntut, lembah dini duweni buntut iya apa ora? Pola kok pinter tenan kowe nggih perkara. Saiki Netranawa Tandasta suku dasa kuwi tegese piye? Netranawa, netra mripatnawa tegese sanga, mripate wong telu iki cacana 7 genepe sanga ya kuwi mripate Lembandini mergo Tandirang Tukulun para guru kuwi nuwun sewu mripate ana 3 sing siji mapan ana Ngembathuk mula Netranawa kuwi kang benangani mbok wedhake manganku. Mripate pra lembah ana loro mripate wong telu iku ana 7 dadi ana 9. Ya kuwi Netranawa yen tangan hasta. Tangan hasta tangan wis ngarani hasta 8 tangane wong telu iki cacahe ana 8. Kok ora ana 6 ana 8 mergo Rama Tukulun Bathara Guru kuwi nuwun sewu astane ana 4. Pola dayo yen mengkono bener kowe nggih perkara. Ya. Lah yen duwi purusa kuwi tegese apa nggih perkara ngono. Lha iya, duwi purusa duwi tegese loro, purusa kuwi kelamin. Dadi kelamine lembah dini kok ana loro. Ya ana kelamine lanang, ya ana kelamin wadon. Dadi kena dinarani ora lanang ora wadon. Ora dalan. Dene kok ya pinter temen kowe nggih perkara ngono. Lah. Kula dina iki Rama Kebulun Dalam ora gelem tak pangan tak badhok lomo puput mengko dhisik kaya aja ngawur kawan. Kowe kok mangan aku kuwi nganggo dasar apa? Dasare wancing bedhuk tengange nggo lumaku saiki tontonan srengenge saiki tontonan piye nyatane wis giliran mulun. Wah, salah.